matur sembah nuwun. Ya. Rada telat sawetara ora apa-apa ya, Nok. Sing wigati kabeh lancar ya, Mak. Iya. Iki awak dhewe sowan ana ing Desa Kembang Kuning, Kecamatan Ngombol, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah. Iya. Nalika semono awake dhewe tinimbalan sowan mrene lumantar panjenengane Raka Mas Kapten Sutyono. Ya, nalika kowe karo aku pentas ana ing Gunung Kidul ditemoni, ya. Didhawuhi dening panjenengane ingkang ngundhuh ya kuwi panjenengane Bapak Prawata. Ya, Bapak Prawata. Tasakuran terpilihnya menjadi lurah lan DPRD 2 Kabupaten Purworejo. Ya. Bengi iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Nok. Iya. Kagem panjenengan ingkang wis lulus minangka dadi pangareping masyarakat ya kuwi panjenengane Bapak Lurah lan panjenengane ingkang wis ngasta minangka dadi DPR di Kabupaten Purworejo. Ya. Ora ana atur ingkang wajib diaturake jaba mung amanah. Merga kuwi kabeh dadi amanahing para kawula. Ingkang wis tinampa dening panjenengane Bapak Lurah ingkang enggalan panjenengane Bapak DPRD Kabupaten Purworejo, ya kabeh supaya iso nglakoni kanthi becik. Iya, sing jeneng dadi wakil rakyat ki manyen ora gampang kok, Nok. Ya. Minangka dadi swaraning para kawula, minangka dadi aspirasining rakyat. Panjenengan inggih lenggah minangka dadi DPRD kuwi dadi jembatan swaraning rakyat ingkang bakal katur marang pemerintah pusat. Ngono ya, Mak. Iya. Mula aku ngaturke amanah. Amanah tegese ngasta bawat minangka dadi DPRD Kabupaten Purworejo kanthi tewajuh niring sambikala lan pinaringan penggalih ingkang sentosa. Tegese nek atine kuat ora bakal blender. Tegese ora bakal blender iki ora bakal nglalekake marang amanahing rakyat, no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo racak-racake akeh-akehe. Ya, ning ora kabeh, ming salah siji oknum sing jejemberi marang asmaning DPRD bareng wis dadi ya lali karo para kawula, rumangsane lungguh ana ing kursi derajat pangkat nepak mbun-mbunaning para kawula, ora apa jeneng nampa aspirasining masyarakat sing dioyak ming butuhe dhewe kuwi ya akeh. Ya, ning tak jaluk aja kaya ngono, ora lurah, ora Dukuwa, ora camata, ora bupati ya. Iya. Kae nek nggone ngasta bawat perintahan lali karo masyarakat, guru karo karepe dhewe ora suwe, no. Iya. Ning nek amanah tegese tansah nindakake apa kang dadi kewajibane nampung aspirasining masyarakat diaturke marang pemerintah pusat saengga apa yang dijangka dening para masyarakat kuwi bisa kasembadan. Wah, tenan wis to. Bakal langgeng le dadi ora dadi lurah, ora dadi dukuh, ora dadi camat, langgeng ngasta pemerintahan utawa langgeng duweni derajat pangkat. Panjen ya ngono ya, Mak. Iya. Mula awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tinimbang iki tinimbalan sowan ana ing Ngombol, ya Kembang Kuning. Desa Kembang Kuning Kabupaten Kecamatan Ngombol Kabupaten Purworejo. Iya, panjen bener. Iya. Iki mau gandeng wiwite wis jam 10. Iya. Mula awake dhewe ora usah kokean gunung tanpa guna. Sing baku padha-padha bareng-bareng ngucap syukur. Nguncapake asta kunjuk ngersaning Gusti, ngrepekaken kidung mantram rahayu. Iya, manut marang kapitadosaning piyambak-piyambak. Iya. Dene panjenengane para bapak-bapak sing wis kepareng maringi sedekah dana rasa tontonan marang para warga. Iki muga-muga nggone ngasta bawat minangka dadi DPRD lan ngasta bawat minangka dadi lurah niring sambikala pinaringana jejeg imane, pinaringana tansah sabar ikhlas. Lah sabar ikhlas kuwi sing paling wigati merga ngerangkani wong sepirang-pirang wong sak desa, wong sak kabupaten kuwi ora gampang. Penjaluke werna-werna, watake dhewe-dhewe, mula kudu iso ngrangkani kanthi becik lan apik, no. Iya. Bener ngono, Mak. Mula dina iki awake dhewe kadhawuhan sowan mrene sing wigati supaya iso ngaturake ya sawetara hiburan. Ning wayang kuwi gandeng ora mung hiburan tok, ya uga ana inti sarine utawa bab-bab ingkang bisa dipethik dening para lenggah.
pancene ya ngono. Iya. Ngaturake panuwun tanpa pepindhan iki akeh nawala ayo padha diwaca mbaka siji na. Iya. Iki awak dhewe diboyong rene byong. Ngono ya Mak. Iya. Ngerti ora usah nganggo tendoe dhuwur wis tenda kukuh bakuh. Lah iki malah dinahi tenda meneh. Ayo seng ayo sumo. Ya wis ora apa-apa. Ora masalah nok. Dadi iki penonton akeh semene akeh iki upama udan wis ora bakal kocar-kacir. Iya. Ora kaya dek neng Ngawi wingi kae. Bubar ra sida wayangan nok. Iya. Wis tekan Ngawi ning wis bayaran ya ora masalah. Iya. Ngono ya Mak. Matune sesuk bakal ya ngijoli. Iya, ya pancen bener. Nawala saka sapa wae. Tak wacane mbaka siji ya, Ngger. Ya, aja kesusu. Kabeh mengko bakal entuk wektu dhewe-dhewe. Ya. Saka sapa dhisik? Iki tak aturake sing sore mau titip aku jarine saka Pontianak. Ya, ado-ado saka Pontianak. Dilalah wis kepareng kondur ngepasi awake dhewe pentas terus tumuli nonton mrene. Ya. Nyuwun pamundutan fragmen cerita Ken Arok dan Ken Dedes. Waduh lah iki. Pemain Ken Dedes Mbak Tatin, pemain Ken Arok Solikin. Tunggul Ametung Kesban. Nah iki sing dadi masalah Solikin iki mergo iki kekeselen lara ora mari-mari no. Iya. Mula pirang-pirang bengi ora mangkat. Iya, ya engko kenarok. Wah jane geter pas kenarok. Nek kae ora kenarok ning kok kenadus ora tau gelem. Iya. Panyuwunan saking BWKS wonten Riau. Oh iya Riau. Nderek kintun salam kagem alumni SMP Bakti Mulia Purwodadi angkatan 97. Ya. Matur sembah nuwun. Iki ya ana meneh ben sedaya kepenak. Klintang-klintang numpak andong apel klingklong. Matur sembah nuwun. Iya. Wah, iki kerep banget pasangan karo aku ning Ayodyakarta no. Oh, Mbah Seana iki. Iya. Geng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Wah, iya. Lan sugeng narusan ngene iki. Nggih, Mas menika. Awale ya datar-datar nganti tekan rampung blas datar terus. Ha nggih, mong terus ngledak. Ya aja ngledak. Ha nggih, kese bubuk. Matur sembah nuwun karo panjenengane ingkang mengku gati. Nggih, ngaturaken panuwun awit kula katimbalan sowan wonten mriki nggih matur suwun wonten ing adicara tasyakuran nggih. Nah, lurah karo penyanyi Bapak. Nggih, Pak Lurah kalian Pak DPR nggih. Nggih, menika putra kalian Bapak kados nggih. Putra Bapak piye? Pak Lurah no putrane Pak DPR nggih. Nah, bener to. Wo ngaten. Nggih menika putra ing bapakipun dados DPR. DPR kaping kalih. Kaping kalih 2 periode. 2 periode Pak Lurah ugi 2 periode. Wah, luar biasa. Padha bapak anak. Iya, bapak anak dadi kabeh. Bating praja kabeh. Nggih menika nggih. Mbak Seana ajeng ngaturke napa? Selamat kagem Pak Lurah kalian Pak DPRD kemana monggo. Nggih. Ngaturaken selamat bisa menduduki di DPR lagi dan di kelurahan ya. Oh iya. Semoga anggenipun ini campur mboten napa nggih? Mboten napa-napa. Nggih wong AGS wing nganggo campur kok nggih. Nggih menika saged ngayomi para masyarakat warga mriki. Saya majeng. Matur suwun. Apik ngono kuwi. Tata basane sing apik. Nggih menika. Iki ora ning wongkon DIY iki ning wongkon Jawa Tengah. Nggih menika wonten Jawa Tengah nggih. Purworejo. Purworejo. Saking Ngombol. Hah? Ngombol kita. Ngombor apa ngombol? Ngombol. Ngombol.
Iya. Ilate metu ngompol. Ayo karo diwiwiti lek tetembangan iki sak wektune ngoyak. Iya. Jam lho sampun jam 1 ya. Jam 1 dengkulmu melocot. Lho tegese mengke suwe-suwe rak jam 1 pun mendel mawon. Iya, nek mengko suwe-suwe mesti bakal tekan jam 1. Iya. Dibuka rasane sik, Mak. Iya, karo Mbak Anting Lambangse. Ya, sinden saka Kediri. Wis. Asline Kediri. Asline Kediri ning sekolah ning Yojo. Oh iya. Monggo Mbak Anting. Wis alon, Nduk. Saya lemu-lemu seger-seger. Wingi ketemu isih cilik saiki ndang semono ya lho. Ya, Nduk. Napa kula tambah gedhi? Ya tambah. Napane? Napane sing gedhi? Ya komplit no gedhe salah siji neh wagu. Gedhe salah siji maksude piye? Lah nggen pundi lah nggih komplit nek gedhe salah siji pundi mawon nek kur salah siji ya kur elik ya. Heeh. Lah gitu. Ngoten, Nduk. Nggih, Mbah. Untune ditambal ya niku. Ora tak tambah tak plester nganggo semen blawu. Wah wis. Wis. Monggo. Napa Pak De? Caping Gunung. Caping Gunung. Banyuwangenan. Madura. Madura. Monggo diaturke. Iki arep cilik kaya ngene ning suarane melengking-lengking. Kok jinjit-jinjit delok apa? Mboten. Oh ya ora apa-apa. Do mresani kowe kabeh. Cilik ning dawa. Jane lak tenan. Metit. Terus lembut deh sayang. Esuk Madura nganggo sayang. Nggih. Bar medhit terus sayang. Terus Mon memajang kon keruk jenur. Apa guyu? Anu nggih guyule kon keruk. Dia guyu ora apa-apa, jenenge seneng karo kowe ya. Keruk. Kuning Radin. Artine apa nok rabinem kuwi mau? apa? Radin. Oh radiem. Radin. Oh radin iki apa artine? Raden. Oh Raden. Kang Mas. Yo kemeruh Pak De. Apa? Salah. Salah piye? Salah artine salah. Radine apa? Cah bagus, cah ayu. Oh, kuwi Radin. Oh, cah bagus, cah ayu Radin. Kok kowe nek aku kemeruk dengkulmu melocot ora. Padake degan. Ya. Lon. Mulai mendit-mendit janike mulai cincing-cincing. Aku iki malah nyeleding kluk. Engko tak culek nek nding. Aja diculek. Kok mesti ndelok. Ya engko wis engko tak bener. Mulane ora tau unggah-unggahke ngono kuwi. Nek salah dede kula lho. Iki kekuatan lho Pak De. Kekuatan piye? Kekuatan nek ku nyuwara. Oh. Keleke buka, jarike diunggahke. Oh. Tapi saiki aku ora rangkepan. Ora rangkepan kok dunggah-unggahke. Aku wis wong tuwa kliwat aku wis. Untung dhuwure seng.
Suwi ranteni. Ya. Sil baca. Kaya akeh gegremet apa ya? Pasirana menjiwai menika Mas. Ora nek nembang yen iya. Pantek konsentrasine tenanan. Manter ning kene ubek wae. Ya. Ya. Panas ujen. Ling-aling. Panas ujen ling-aling sayang. Capi gunung kesamplak wiron. Ya, kanca-kanca mangga. Ya. Misowa cape gunung sayang. Lagu apa nih? Lemune sayang. Ayo ora kulino muni sayang mau. Ngadate kon mbokmu. Sayang. Ya. Make bineka laben lake son berse berse ya mangga ki jaman
wis alon-alon. Lho kowe mengguk ra kowe. Wong Jembabasan kok ya kudune alon-alon. Nah, ini ya pancen ciri khas Madura ya ngono kuwi, kudu keras ngono kuwi. Sehat. Nggih. Mula ya kendhangane ya cara Banyuwangen. Ya. Panjen bener ngono nggih. Wah. Masih ana ya kersa joget. Lah iki ora asline ora lulusan dagelan kono. Asline lulusan seni tari. Oh. Ning gandeng seni tari ora pateka, dhek ora pateka payu, rupane elek. Ha iya. Terus pindah ning nggon dagelan. Sing saya rusak. Ora kok sing saya rusak, ya nakane rezekine liwat kono iki disyukuri wae. Kudu disyukuri. Leres. Ya dilanjutke ya, Mbak. Nggih niki layang nyuke banget ndak ora tekan gone. Ya. Songo Nyuwun Sekar Gambyong mari kangen. Nah, ayo iki Tatin kok Tatin. Tiwik sing iso Gambyong. Ya. Tiwik iso. Ya paling ora wong loro mak ben supaya gayeng. Ayo. Nggih. Ya wong loro si Tatin karo Tiwik sing iso joget Gambyong. Ya, kaya ngopo? Iso kowe iki kok iso apa? Kowe iki iso wis tau joget Gambyong kok. Wis tau jogetke Gambyong lho. Piye dadak dikapake? Goleke derek apa? Kaya wis abut ling ngadeg. Oh, apal-apal wis. Oh wis kok apal. Yo, engko tak tuturi tak ajari. Mbak Seono iki pinter joget. Engko tak ajari. Engko kowe ngarep aku mburi. Yo. Pripun len joget? Yo biasane wong kowe iki. Warai ya, Mbah. Tak warai, aku ki kulino marahi ning ora sportif aku. Kok nek aku wagu piye? Len joget wagu. Jodone karo sing wagu-wagu ngene iki. Lah ya, mana jenengan ya? Iya. Ya. Si Mbak Tiwi. Oh iya iso Gambyong nek iki cetha. Iso. Nggih, ya. Kaya angka 10 Jan nek niki limbukan dobel. Kok limbukan dobel? Ini siji lemu yang cilik. Waduh. Nggih. Mangga. Ya saka ngendi ya? Gambyongke iki pamundutan saka Pakuwaja. Paguyuban kulawarga Purworejo. Purworejo. Nggih. Keluarga besar Purworejo. Gambyong Parianom. Parianom. Ya dibukani. Saka kono. Saka kono. Bilang ngono Mojodono sike. Saka kono. Anu Mas kei dalan sik. Pane Gambyong napa sih? Saka ngendi? Gambyong Pangkur apa Parianom? Mari kangen. Mari kangen. Ya wis. Ya mari apa Rik? Ya mana gerakane iki kur padha ning iringane iki beda. Lho gerakane padha iringane beda. Mangga, ya. Kajari sen. Ya, kowe melu ra apa-apa.
Jeleratin. Napa? Kowe dadi ora luwes to kowe. Lah napa? Ah kelemon kuwi apa? Ya aku rapal lho. Lah piye wong rapal kok kan joget. Dadi mah kok joget limbuk. Lah ya iki limbuk iki sange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk cangek ro cinguk. Iya. Bali nang gone pokoke ngesahke ngono wae. Siap. Mau ora ketang gambyong dadi nglamber ra masalah. Iya. Ngono ya, Mak. Gambyong anggere kokean gajih wis ora apik. Heeh, nglamber mari kangen. Iya. Wis diaturake. Nggih. Dene piye wong angel iku sinden-sinden iki anggere swara gelem nyinden terus ora gelem belajar joget kuwi pirang-pirang. Ya, mula ki nggo ngawekani wae. Panjen ya bener ya, Mak. Nek ana pamundutan gitu. Nggih. Sampeyan ya lulusan tari ya blas ora dong. Nun, Ambian jarene lulusan tari ya. Haji. Ah kok ora dong? Nek riyen dong kula. Lah saiki kok ora iso? Ampun mboten ulangan kok kula. Wis ora apa? Aku lha niku nek anu kok nek ulangan kok sing apal. Sing diulangke apa? Ha joget. Gambyong ki joget apa bal-balan? Nun. Ayo niku bal-balan ning anu nanggap joget. Ora petha, ora cetha. Ya ampun nesu, Mas. Lah wong takoni gambyong kok ora apal ndene. Apal niki wau. Kok niku wau apal wong ra iso dinut kok apal. Sing do ngenut sing do luput. Lah sing ngarepe ya luput berarti. Lah mula aja do ditirokke kleru ditirokke. Ora dong tenan. Ngayel tenan, Mas. Ngayel bocah ki. Kowe kuwi kok bocah kuwi. Oh nggih. Ngapunten nggih. Nah, ya ora apa-apa. Nggo pepak-pepak nggih, Mas. Nggih, matur. Kali menika ki pamundutan malih saka Kapten Setiono, ya Kodim nggih Kapten Sugiarto dan Ramil Ngawen. Kapten Slamet dan Ramil Semin, Kapten Sutiono dan Ramil Semanu, AKP Kasiwun Kapolsek Ngawen. Gunung Kidul iki saka Gunung Kidul kabeh iki. Ya. Luar biasa. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh ya diaturake sik, Mak. Ya. Sapa sing kepareng ngaturake? Sinten? Ya njupuk sinden saka daerah kene no. Ya, sapa? Mbak Lian, monggo. Podang Kuning. Heeh. Menika saking mriki nggih, Mas. Nggih, saking Mirit nek mboten klentu saking. Mirit. Nek saking Mirit Kebumen. Mirit Kebumen lho nggih. Monggo jeng nduk apa sapa kene. Wah. Iya. Jejer Mbah Seana. Simbah ra apa-apa. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Siwa siapa ki? Nun? Siwa siapa? Oh, Sehono. Oh, Siwa Sihono. Asila. Sugeng tepang, Pak. Nggih. Ya, ngapaken ya lah. Kepripun? Kepriben. Kula Heeh. ora kepriben. Kabare Rika. Kabare nyong apik, nggih, alhamdulillah, lemu. Seana iso basa kono enggak ya. Iso Rika. Nggih. Rika. Dirante ya pingget kok dirante. Ono dirante. Podang Pundi Pak Kuning. Dalang? Napa, Mbak? Terus pundi kepripun? Menika wonten ingkang nyuwun Podang Kuning. Oh, nggih. Ya, diaturake monggo, Mbak. Mula Dipun kok bawani nggih kenging. Nggih. Ya. dibakwani heeh. Rodang goreng. Pamundutan apa panyuwunan iki? Panyuwunan. Panyuwunan. Sik wau nama iki Podang Kuning. Ya, saking kapten-kapten. Oh. Ya, Kapten AKP. Kapten Setiono, Kapten Giarto, Kapten Slamet, Kapten Setiono, AKP Kasiwun nika sedaya saking Gunung Kidul. Oh, kapten sedaya nggih to. Nggih, kapten. Heeh. Tenan. Podang Kuning. Nadyan wujud temong peksi Muni peksi wangun nih. kepripun? Wangun muni peksi ngono. Peksi niku manuk. Lah iya. Apa terwelu. Wong kula nggih tau ngingu manuk. Oh. Jeruk puter Manuke kula loro Pak riyen, Pak. loro. Nggih. Oh, manuk kok loro. Nggih kula duwe manuk loro ning mabur kabeh.
kok boros. Pripun? Loro mabur kabeh. Golet kurungan maning. Oh, ya wis ora apa-apa. Berarti kurungane suwung iki sih. Non, Kurungane suwung ki manuke loro lunga kabeh. Suwung nggih mboten enten manuke niku Pak Dalang. ya sesuk tak isenane manukku. Manuke sinten? Manukku. Manuke Mbah Siono. Ane ya Manuk napa? pleci. Manuk pleci siapa? Pleci kur cilik. Ya engko merobol. Kok Merobol manuke anak cilik. Kurungane gede. brojol. Tegese brojol ta Ya merobol. metu mening ngono. Ditaleni. Manuk kok ditaleni trem modan ora. Kowe aja semelang aja susah nek manuk. Kepripun? Aku neng kono ternak. Oh ternak manuk. Manuk. Kagungan manuk akeh nggih. Kathah. Kurungan loro lunga kabeh. Manuk. Hakawitalining Wah, seono bareng karo kurungan suwung terus le ngematke tenanan. Kaya tonji ya. Nah, iya. Apik iki. alus manis tur mrak ati Ndekno kok ya tok culke ngono. Kepripun? Lah wong alus marak ati kok ya tok culke iki kepiye? niku ucul dewek Pak. Oh ya mulai sing nek anu dikulino dilus-lus. Manuke Iya dipakani sing apik. kula nggih tak pakani niku pun kula rumah tapik-apik angger isuk tak wedangi. Oh ayo dimbrodol mau diwedangi kok. Diwedangi manuke. Ayo mlayu. Wis tak trimo golek kurungan wae. Seminggan kula golek isi podang Neno. Iba bunga tiku Neno. nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mutang mutang meter anggon ku ora krasa esok awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang leyang tak salah menclok ning weteng kegancangan tak rindu saka katuban sarwa ngoceh dheweke kalih keclokan ilukai tak jalo mbak aja ngiji kodang kuning agawe pikirku komeng seret
yen si podang adudot arti keberangan ora mandek atiku sayang tak seranani sun pikaput ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng mijar angganku seleki ngerak rasa esok angan wangi maning-maning yen ngati liya kang matur sembah nuwun Mbak Lian. Iya. Ki melu pirang dina ngono wis saya lemu meneh iki. Kowe ora paham apa artine Mbak Lian ngendika muni manuke ndo mabur mau. Nggih, pripun to? Rondo. Rondo. Kula pun ngerti. Pun ngerti. Oh, lah kowe malah luwih glidik malah. Ping pindho. Maksude piye? Nun? Maksude ping pindho iki piye? Tegese manuk loro mlayu mabur kabeh niku. Heeh. Ha nggih. Kuwi tegese apa? Tegese manuke mabur. Maksude kuwi mau ping pindho mau apa? Rondo pindho. Ngono dijelaske ora. Wah kok jelas-jelas. Iki tak rahasiake jek kok. Kok dirahasiake ora? Iya. Ya disambung meneh no, layang nganti wah kaya uwuh kaya ngene. Kaya oyak-oyakan iki. Matur sembah nuwun. Ning ya mengko dipara ya nek ora iso diaturake nggon limbukan nek wektu nentek engko ya diaturake nggon gara-gara. Ya. Sugeng dalu Bu Cangik kula Yusuf Effendi. Kula badhe nyuwun duetipun Mbak Tatin kalian Mas Katno. Oh iya. Tembangipun derek kemawon. Nggih, matur sembah nuwun kagem Bu Cangik sugeng rawuh ing tlatah Purworejo, matur sembah nuwun. Yo. Tin, ayo Tin. Yo. Mbut gawe meneh. Yo. Karo No, Karno. Ayo Mas Karno. Ayo. Ora ora apa-apa cilik kowe iki ya ampuh wis munggah ngadeg kok. Ini Karno ayo. Kur musuh iki kok le wedi. Kok dadak tak gendong apa piye? Hah? Hah? Ngomong apa nek amang nganggo mic?
Lah kok celaret gombel. Celaret gombel mencok nang wit kur cilik. Celaret gombel. Heeh. Apa kuwi? Kewan apa? Ya kewan celaret, heeh. Onine piye? Celaret gombel. Yo. Ana ndi e? Oh, golek mic. Apa? Apa? Aja diketak-ketak. Ayo iki wis gayeng iki calon iki bakale padu wong. Heeh, aja diketak-ketak. Nek ora pentas we Padu Mau wis wae. mau. ora cocok e. Iya. Ya arep bawa apa caloro? Kok mado pandeng-pandengan kowe iki? Kang Senan sik bawane napa? Sesuk teng glenik ora. Ayo sapa? Wis pira swara jul ngono wae. Duetipun Mbak Tatin karo Mas Katno. Iki duet ki aku ya ora dong, maksude duet ki kon duet kon nembang apa duet kon ketoprakan apa piye aku ora dong. Kon duet. Pun iki Pak, pun kedadean. Ya. Lho, pocong. Wis dadi. Nyanyangan apa kok kedadean? Tembang pocong. Wis Oh iya, dadi. Kyai Purworejo kok mentok pameri pocong. Lah Pocong iki wong ngarit wae iso nembang pocong e. Napa, Pak? Mak sing dawa sing Ganti. Ning arep kowe arep golek le cendhek mingan ming bapak bocong cangkemmu marem mandhuwur. cangkeme to. Ganti. Ayo sing ganti sing dawa. Kowe iki apa lho? Kowe pengen apa? Ham? Nembang apa? Nembang apa piye? Wil. Iki Wila padu tenan. piye? Dialus tin. Dilus ding. Panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Karno? No Karno. Sinom grandel ya. Hah? Sinom grandel. Grandel? Sinom Ya. grandel. Ya, suarane apik kok dimaning-man. Ya. Kualik piye? Memanismu. Apa e? Cari kualik iki apa piye? Angu jiwat. Ora kowe dadi wong kok bendina salah iki piye ta? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah lembadek iki. Ya, salah ning bathik. Lembadek iki wis Nek omongan mbok sing seru. Omak-omi. Mbok set. Heeh, Ora usah wedi. pun seru ini iki, Mas. Lah wis semono kuwi seru. Pun seru paling seru. Rindik banget pira. Ah wis kesuwen tekan. Agawe ruh citeng kalih Pek. Roro napa loro? ya karemu kowe milih loro apa roro? Lah wis iki kok Hah? Roro apa kang si natya Upama mundhuta sekul rukmi tartamtu tak turuti kuwi mike tok mut piye no? Kok mak nek suarane apik nek nembang. Nek guneman kok klesak-klesik. Bahasa nembang ya apik. Nena ibarat wong numpak prau lumampah lumampah
lampah tanpa welah ing madyaning coloni neno temah kunjing hanggenjong neng paku lingan Pon, Pak. pun nggih Pak atibake apa Tibake apa? Lah kowe kok anteng arep sing arep nyanyi kok aku meng bawa ya ora karo joget bareng. aku rasa joget Ya saisa-isane. Saiso-iso. Aku mau ya ora iso kon joget kok. Lah saiki kowe ya joget saisa-isamu. manut karo tatin Ta manut tak anter. Wis to manut mbane dicengkiwing Kowe kowe mah. ngapa? ayo sasenengku Ya ngene joget karo aku. nyanyi Galak. Anu kembang rawin apa gubuk asmara, Pak? gubuk asmara ya kena kembang rawi ya ora apa-apa Kowe milih apa? Milih nang gubuk apa milih kembang rawe? milih lungguh Milih lungguh? Milih lungguh iki, Pak. Lungguh nang gubuk ngono ya. Piye sing cetha to? Aku urung tau ndelok kowe joget, aku tak ndelok. Ngono lho. kanca-kanca perkawit ya urung Oh. Setuju ta iki? Ya ket. Ya. Sing nganggo Joget jan kendangan iso kula nek joget. kuwi Pak Mantri berarti ini anu wae, gubuk wae. Ben. ya nganggo gubuk sing engko dicaipongke ya mangga Yen limat. we Ana ndi? Kowe piye? Aku lagi do nyanyi lho. Bocah nakal tenan lho iki. Kok njur ra tanggung jawab ditinggal ning gubuk dhewe iki kepiye to kowe iki? Edian kok iki. Demah ra ana duwite lungguh ya kowe. Karena Iki ana tenangno pikirmu. ya lah apa-apa mesake Ya, engko wis tak kono ngasuh. sesuk-esuk nyegat kol mulih nang omah Ngombe ya alah. wis karo simbah wae ya. Oh simbah Nah, wae. simbahnya apa-apa siap ya, Mbak? kuwi kaya ngono kuwi lek ngampet nguyuh wis tenanan lho Karno iya Yen limat aku kelingan gubuk kae biar tahan lele
Santai wae aku duwe timpeng penyurak. Iya. Penggirong. Heeh, anting ki engko nggirong limbukan, engko bar limbukan mesti turu. Iya. Oh, semangat ya Ting ya. Keselen kok kan. Isih bocah kok ya. Ting. Catatan sajroning jos. Lolo. Jos. Ayo. Ayo tambah gayeng nek di senggaki. Ayo, ora anggone barang yo ngawur wae. Hae. Lo. Watone jas-jos. Iya. Ya, marai gayeng kok ya. Iya, iki mau jane apike karena di fragmenke ketoprak ning bocahe ora gelem kok. Iya. Iya ora apa. Gampang lara. Oh. Anggere menika fragmen ketoprak terus sesuk bengi ora mangkat. Iya. Masuk angin, kerokan gondas. Oh iya. Wah, kerokan kok gondas. Ayo wong mumet kok sing dikeroki rak gondas. Iya, pancen yo ngono ya, Mak. Ya iki genti, yo di tak aturke sing pungkasan ya Mas Seono ya. Monggo ndak lakone ora tekan ya. Mbak Ayu monggo Mbak Ayu. Ya. Mbak Ayu jumeneng. Kowe ora usah begijikan yuk. Alon. Mergane lagi meteng enom. Oh. Wis pokoke tak gemateni nek agek meteng ngene iki. Heeh. Digemateni piye? Tegese iki ora piye-piye. Lho piye ta? Hati-hati. Oh, leng hati-hati piye? Leng hati-hati ditetah. Apane sing ditetah? Kiswan. Piye kok malah laporan Piye ta? Oh, iki tok andani nang omah ya. Ora. Piye? Ora piye-piye. Kok tekon? Ayo, ya ora apa-apa, mbang meneng wae kok. Kok ora apa-apa ya engko disengeni bojomu kok ora apa-apa. Sapa yang disenengi? Sengeni kok disenengi. Apa aku disenengi bojomu ki edan po. Iya. Ya Aja banget-banget li nyawang Seono lho yo engko ndak anake kaya Seono. Waduh, amit-amit jabang bayi. Tenang. Heeh. Senajan elek ning sesuk kuwi dadi wong gedhe. Lah iya, Nek saya suwe ya nyawang saya aku. mundak gede, masa cilik terus. Lah apa aku kleru? Lah mau jare
Piye mau? Ora. Seneng aku iki. Lah piye ta? Rumah saku kaya judu ngono lho. Ayo. Ya ora. Anu Mbak Ayu apa jenenge iki ki ana sing nyuwun apa jenenge iki? Dor. Apa kuwi? Banci loncat. Iya. Oh. Bajing loncat kok. Oh, ondeng bajing loncat. Iya. Bajing Monggo. loncat ning nggon banci. Piye? Mangga dibawani Mbak Ayu. Nggih. Yo. Diartekke mboten iki? Rasa. Waktune wis jam. Oh ya eno ya ya. Iya. Oh nggih. Monggo. Bajing loncat. Gunung Galunggung. Ayo kuwi Gunung Galunggung. Oh. Ndelok saka ado rak gunung e. Ayo. Ya ene. Gunung Samadang ketunjang Telaga Yo Goleki apa? Saka wayana rembecik di tengah gua undung turi sungkurulan sungkan ngancik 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 di negara di Ya. Mangga. Ngelo, yuk. Jogeti Mas Yono. Yuk.
Bajing luncang, bajing luncang kastanan. Aduh, abdi lepat narasa ketinggalan.
Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Ya. Nalendra Mbekmarwa sing sang Katri gumulung. Katri gumulung mangremak ing wadya kurda kurore kagiri-giri. Ong ora nanggono magawe gelari wang-wang. Dimas Werkudara. Mestine ora kaya ngene kedadiane lelakon ning Praja Ngamarta. Wis ben. Ora sudi duwe adi kandhani ora nggugu. Wani mancai rembuki wong gerang. Werkudara. Nggih. Wong aku ora apa-apa, mergo aku ngerti kemenang pambeganing kadangku Yai Sriwa. Ning ora kudu kaya mengkono. Lah kok dadi malah siadi nglungake karo adimu lanang. Iki mengko yen nganti kawanguran dening para kawula apa ora banger bacin asmaning para Pandhawa ing atase Pandhawa kuwi ganepe kudu 5 kok ming 4. Ya wis ben. Kuwi perkaraku. Yen nganti Sedewa ora bali yo ben. Nek ngono Pandhawa ming 4, goleke imbuh sak-sake. Lu kok goleke imbuh sak-sake piye? Pandhawa kok imbuhe sak-sake? Wah, tinimbangane duwe kadang sing kandhanane ngeyel wis ben. Mengko tak urusi. Yen pancen barep kepengin Sedewa bali ning Amarta tak golekane. Yen ora kepengin bali ya wis ben, minggat ya wis ben. Weh lah dalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Wis ben Baladewa kakangku aku sing nanggung. Ndak pasrahke marang Dimas Werkudara. Ya tak tampane kewajiban iki. Yayi. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun sepados-pados Yayi maringaken wujuding pustaka Jamus Klimasada selak mesakaken dhateng para sagung kawula dasih negari ing Ndarawati. Anggenipun sami angrantu dhateng praptanipun ingkang raka ing Ndarawati wonten Projeng Dwaraka. Koko Prabu gandeng sampun sami sarujuk. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Klimasada Gusti Kresna. Lah aku piye Koko Prabu? Koko Prabu lenggaru wonten ing mriki mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang. Tumunten kula ngunduraken pustaka Jamus Klimasada sinambi amethuk paduka Koko Prabu kula dherekaken kundur dhateng Mandura. Ngono. Inggih. Ya, aku manut. Sawetara tak mapan ana negara Ngamarta. Menika kasinggihan Yayi kula nyuwun pamit tumuli kamparingna pustaka. Daya-daya kula madhal pasilan sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati.
Mendhak alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Werkudara malah gawe kaget sak pengering Koko Prabu iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong ana wigati apa ora kaki timbal ana wigatine apa Panakawan padha sowan yen pancen sowane becik barep kakangku kudu nglungguhi bawa leksana nah yen sowane Petruk apa dene Bagong ming bakal gawe geger dielingake yen to iki ning kedaton iya Dimas prayoga nunggonmu lungguh yo wis ora kurang prayoga Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing Lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepat kanggen kula mun jantung ngesuk paduka sanata kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung Panakawan mila kiranging tata krami kiranging munggah-unggah kula nyuwun pangapunten iya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma tansah pinayanganing kawidadan niring Sambikala iya Bagong nggih sowan ratu kok tanpa nganggo klambi kudanan sinuwun nika kula pepe teng beteng lho beteng kok kumepe klambi riwiteno panas kono terus iya wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu sinuwun mandura iya wilujeng den bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana nun inggih sangat anggen kawindadosaken jimat Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa mung kowe tak kandhani nggih ratu iki dudu omahmu kedaton iki bak tata krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi mongko tanpa nyembah tanpa ndodhok anggepmu apa kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur ning kowe iki baturing para Pandhawa kowe Panakawaning para Pandhawa kawula iki do nulat karo cak-cakaning Panakawan ora sak penamu dhewe iki ngopo ta iki kowe kuwi lho kowe kuwi aku ngopo kowe iki ora nganggo klambi heeh maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi aku wis matur to teles nek aku masuk angin Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok plaret teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei.
Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing resik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti? Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun. Piye Bagong? Nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya. Arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Padhararja sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarja sapraptamu. Pengantenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Padhararja. Pengestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharja sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok ngenggoni? Nomere kursi pinten? Lho, nomere kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuren tambah bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur Maduka Sanata. Iya Petro ora dadi ngopo? Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku ki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gedhe. Kan ra-urane kowe karo aku entuk warisan. Nih, ndasmu dinglukne rak percele kene kok. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur, bapak niku sakit. Oh, kula wis mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis. Sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal saring usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Klimasada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang? Auto TV e. Waduh.
Wis tuku TV. Wis karo Kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok Kasidi kowe. Senen ilikmu kowe kok. Profesor di kaset iki. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus. Wah, kanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Wos. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersangipun Sunan Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk dinten niki sabibaring masiwakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka nekula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun Bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes menapa ta sababipun kula matur mekaten hembanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petruk wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang raga nggih lha niku bendina ya nangis teng omah niku bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur nguyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula ora tau gelem wingi dek pas kira ana aku lho Tru ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe kowe anak sing kebangetan kok Gong lho sinuwun terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel Petro dalem aja ngluputke aku ya Petro lah pripun yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana lho sebabe napa mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5 Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nekula oh kok kurang siji bendaramu Sedewa ora ana kok mboten wonten Petruk tak ketak sirahmu kok kaget aku yen ngapunten ayo kaget kula ki yo kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun Gong Ndara Sedewa ora ana lho le nyarekke jam pira ora paham cah iki tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan ora ana ning Pasewakan lho ngene ndi iki lagi arep tak rembug le wah jan iki kok dadi kanane ha iki nek nganti ora genep 5 Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel bapak mati lho Tru ha iya kanane kaya ngono piye iki sik ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma mula aku matur karo kowe aku kandha karo sira aja ngluputke aku lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kon ngluputke sapa Petro nggih sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati Ndara Werkudara iya Petro sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok
Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Njodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa, kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus Klimasada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petro. Ngoten to? Iya Petro. Ngapa Petro? Menengo. Mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Petro piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut, ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nek kula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki merga sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejek-kejek. Merga Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klimasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Merga Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klimasada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet dogong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klimasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngerti aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha.
Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk. Kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedatonegara ing Kamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naunake. Tru? Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndorowati nambak rengkaning perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung sinuwun Ndorowati durung adoh, terus doya ya, Tru yo. Yo, bekakang nendran. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane baune iblis lanak ratu diancam karo batur arjo ngopo parek kowe Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi.